Yes, bro. Kita lagi jajan, kin arane gedang crispy ya atau dipeluk maningnya arane pisang crispy. Kin sing terkenal ananing suka haji. Regane mung 13.000 ta 15.000. Warna-warnane pirang-pirang kita lagi tuku tiramisu karo keju, guys. Tadi lamun mangan kin ora wong dewekan ki rupane pang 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 jrotku. Ake beli. Iya, moal ada makan dewekan, tapi enak banget guys, sung ake enak murah, ke tak cicil-cicil nabaya nih bocah-bocah mengkenen ki, bocah-bocah keminjal, bocah ngancil, bocil-bocil ngancil, bocil-bocil roblok ki ya, anak papat bocakin jajal bocakin sing pangkai minjale ki, beli gelem coba, durung jajal-jajal aja misalnya gelem jadi kakangnya besing mangap. Oke, untungnya bocah-bocah pada doyan lamun or doyan kita dewekan mau kakak kange kana panggedene sing doyan jajanan mangan.